Metara. Putu wedok. Yo. Ae aoe. Wilujeng dalu, Nduk Lintang. Wilujeng dalu Mas Bayu Waji. Nggih, katur kurmat kagem abahe. Wilujeng dalu Abah Kiren. Mbah Kiren, nggih, wilujeng dalu Mbah. Wilujeng dalu nek cek ketok. Lho. Lah kok tesih ketok. Lah kok Wong aku awan barang yo dalu. Wis radek bener. Awan barang kok surup. Dos pundi Mbah pawartosipun? Dos kalih. Kok dos kalih dos pundi to? Ya seger waras, Nduk. Alhamdulillah. Kelas piro saiki? Kula kelas kalih SMP, Mbah. Kelas 2 SMP. SMP pundi Mbak Lintang? SMP Kediri. Oh, SMP Kediri. Nggih. Oh, nggih. Wah niku alitane Mbak Lintang riyen anu sok nusul bapak nek pinuju ngasta kok, Mbah. Nggih. Dugi Jember mriko nyepeda motor lho, Pak. Tasik kemutan, Mbah. Ah, isih banget nggih. Teko Jember sik sepeda motoran. Nggih. Nggih. Ah, sinden kula niku nggih riyen nek cilikane ya sok nusul pas mantep. Oh gitu. Niki ya wis nusul. Sinten? Sinten lho, Mbah. Niki ya wis nusul. Ketut saya. Nggih. Nggih, Mbak Lintang niki sowan wonten Sukarjo wonten Nggonilan. Wonten Nggonilan ingkang dalemipun Bapak Tugiyo Wiratmojo. Nggih. Wilujeng dalu Bapak Tugiyo. Nggih, nyuwun pangestu kalih Bapak Tugiyo. Nggih, Bapak. Panjenengan saged nulat dhateng kesuksesanipun Pak Tugiyo sak putra-putranipun. Nggih ta. Ngalap berkah. Ora ketang sak kukuru ireng tularan ngempek iyom ketularan kaya Pak Tugiyo. Nggih, mboten kesupen kagem Bapak Eko Bilowo nggih. Nggih, Mbak Eko Bilowo. Wilujeng dalu Bapak. Ki rencana Matur nyembah nuwun. Biasane ben sura. Nggih. Wonten apa? Eko Bilowo ki wayangan ning Tambun, Bekasi. Bekasi. Iki mbuh taun iki. Nimbali panjenengan. Jere sapa? Kabahe mung paring dawuh nek Pak Eko Bilowo ben sura wayangan. Ampun kesupen lho. Ah nggih po didongake Pak Eko panjang yuswa, murah rezeki. Saged nguri-uri budaya kita Mbak Lintang nggih. Niki Pak Tugiyo kagungan kersa mantu Mbak Lintang. Panjenengan ngaturke lelagon napa kanggo mantene kagem para pamirsa ingkang keparenggah saha lumantar live streaming. Nggih, saderengipun kagem temanten kekalih. Mbak Laras kalian Mas Yubi. Mas Yubi nggih. Mugi-mugi samawat, Mbah. Nggih. Sakinah mawaddah warahmah. Nggih. Selamat menempur hidup baru. Hidup baru. Kok menempur? Lah kok rak bengi rak tempur. Oh, nggih. Enggal diparingi momongan, sehat, lancar rezekinipun, barokah sedayanipun. Amin. Nggih. Arep ngaturke lagon apa Mbak Lintang? Niki wonten pemundutan saking Mbah Eko ngersake sambung wanci dalu. Oh nggih. Menika caping gunung rumiyin. Oh, caping gunung? Boleh. Napa Mbah Eko badhe duet? Sapa? Mbah Eko. Kono ben ngurusi anggaran. Nggih. Kok wayahe enek dhewe. Nggih, diaturke sik caping gunung, monggo. Iki apike dijenggleng. Oh, ngoten. Ning aja aku. Lah sinten? Aku wis asamurat. Nggih. Jagone jenengan sinten, Mbak? Aku saiki ngalor ngidul gawa cah nom. Sinten? Mergo ben radek awet. Oh nggih. Mergo dagelan melu aku sing mati kuwi sakit. Oh nggih. Pun nelas ki sinten men, Mbah? Sik pertama. Cimpling. Cak Cimpling. Pak Pete. Pak Pete. Pak Bunder. Pak Bunder nggih. Pak Gembur. Pak Gembur. Pak Kancil. Pak Kancil. Bagio. Nggih. Kok Kolek. kuatah sanget to? Slamet Embing. Sandirono. Iki rencana mondol. Akeh. Jagone abahe sinten? Ayo. Iki lho, yo kene le. Kene serampat.
Wah, iki ra sing kaya macak gareng wingi live streaming ngene iki. Wilujeng dalu, Mas. Dalu, Dek. Nggih, paring asma sinten? Kula. Nggih. Kula Ampun grogi riyen. Selentem. Selentem nggih. Derek pitupangan nggih, Mas. Iki duwe dulur lagi viral iki. Napa, Pak? Nang TikTok, nang IG lagi viral. Napa dulure? Dulur iki Sinten? ora 3 tahun delok. Dereng. Gus, Gus. Gus, 50. 50. Apa yang pun sepo tetap update TikTok kok. Ayo harus loh. 50 ngono senengane. Aku tuweke milenial lho, Le. Ini ki anu, Mbak Cange. Pripun, Pak? Percil, Yudo, Jok Litik, Jok Lutuk, TB, terus Hengki, wis bodho payu, Komet dodok. Alhamdulillah. Niku sedolan iki sing anyar niki. Sampeyan jak Mas, mumpung rong larang, cek 250. Masa 750. Nek wis macak gareng pun seneng kok Pak. Macak tak krungu suarane to ki aku. Macak gareng di. Pelok udah. Ya, Mas. Lah kowe ning Kodam kowe ora macak gareng. Oh, nggih. Lah kok Macak gareng. Lah iki sing nemok lalen iki lho. Lah. Kula niku aja kok ndek winganane, nembe ndek wau mawon kula mun supe lho. Lah kuwi rong tak bayar ya, aku wis diweni susu kok. Oh ngaten nggih, monggo rong nampa wis nyusui. Oh tak susui. Mas Lentem. Dawuh. Panjenengan pidalem asli saka ngendi? Kula asli kelahiran Rembang, Jawa Tengah. Rembang, Jawa Tengah. Nggih, Nek dereng didol kok dereng titul dongane kok elik. asline Rembang. Aline Rembang. Niki sowan ten daleme Pak Tugiyo kagungan kersa mantu. Nggih, matur nuwun Pak Tugiyo. Heeh, ndi piyaine? Wis ngerti kok sajak kaya akrab men. Ya. Lah, jenengan mosok mboten ngertos. Loh, apa wis ngerti piyaine sing endi coba? Pak Tugiyo sing pundi to? Wis akrab sajak ya? Lho, sampun lho. Oh iya to? Lho Pak Tugiyo. Alhamdulillah. Pak Tugiyo kan lho. Sing ndi? Nak jenengan mboten ngertos. Heeh, sing ndi to? Tanglet sing ngertos. Pak Tugiyo ki sing pundi Mas Lentem? Nah, niku lho. Mandek tangane, Mas. Hah? Tangane iki mandek kok. Mandek pripun? Lah kok malah mlaku terus sing cetha sing ndi? Niku lho Pak Tugiyo. Lho. Lah kok Pak Tugiyo semono kae iki lho. Lah nggih. Mangke kula nak terus ngeten keliru kan isin. Jadi nak ngeten kan nurut kena. Oh iya. Kena kabeh. Wong padha rong mudeng Pak Tugiyo sing ngagem nika blangkon kula lho. Oh, ngagem. Nggih. Ah. Niki nggih pun dawuh. Nggih. Pak Tugiyo. Dawuh napa, Pak? Mbah Kirun kadang-kadang yo niliki omah kene. Nggih. Niliki kraton iki. Kula aturi niliki kraton. Lah nek sing dagelan cilik niku nek gelem nang kene rasah mulih. Alhamdulillah matur nuwun. Wis gelem modem timbang kowe ya ta? Nggih. Ndarek Pak Tugiyo wis kena sasene wis iso dijagake. Lah nggih matur nuwun. Anu dawuh napa, Bah? Anu satpam. Ciri sapa? Dipek anak, Bah. Ora. Lah Lah, teng napa? mriki karyawan. Ya kon ngepel pendopo ki sesuk-isuk. Sesuk-isuk kowe kon ngepel kene. Mboten napa-napa, penting cocok. Iya. Iya. Kaya dagelan butuh. Pokoke cocok mangkat ya ta. Nggih. Nggih, ngene ya kudu anu ngempeki ya nempel ketrimane abahe, sampeyan nderek abahe sak ora-orane ya kudu iso nulat karo abahe. Piye delok piye karepe Mbak Cange. Lho, ya nggih nulat abahe no. Barokah. Barokah. Iya no. Ora tak wehne. Lah kok mboten kudu ya pengestuning calon peneruse no. Lah engko nek tak barokah tak wehne dhek, lah nek aku kentekan piye? Lah kok kentekan niku lho. Lah aku dhewe golek barokah kok. Lah nggih niku nak sing ditulet niku kepinterane terus suksese karire mboten napa-napa. Lah iya mesti no. Sing penting ampun setunggal. Apa? Kencing manise. Lho, apik lho, kencing wis manis ngapik. Kencing manis apik pripun? Kok saged to? Lah wong kencingnya manis lho. Apa nek kencing manis ki rumangsamu ki penyakit sing berat. Lah pripun sanjange niku? Kuwi teko Larang. Lho, jenengan apa nggih? Oh, Ora kok. Teko. Kok jenengan apa nggih? Takono bapake bucange kuwi. Pripun niku? Aku tau diparingi resep kok ya. diweni resep Pak Anom. Pak Anom rak ya kencing manis berat. Nggih. Aku yo. Lah kok
pripun kencing manis Mas Kirun? Inggih lek Mas aku. Anu Mas, duduk klopo. Oh, duduk klopo sing paling tuweke pokoke benisuk sak gelas sedina ping 3. Lekku, mbahku nang pasar tak peseni duduk klopo. Benisuk tak ombe sak wulan. Efek sampinge mantun tetep dhuwur. Lah terus tetep dhuwur tetep. Lah efeke duduk klopo lu? Ya kur pesing tok. Dadi kencing manisku ya tetep 300, uyuhku saya besi. Lah aku petuk Pak Anom kok pripun Mas duduk klopo? Enten napa? Mudhun mboten gula sampean? Mboten. Ya mung pesing tok. Ngar mesing ne uyuhe golek kanca. Sae niku Padha pesinge kok. Iya, Mas Lendem makili abahe jengleng caping gunung Mbak Lintang Kairo. Nggih. Ya, wis jan wis. Pokoke tak dongak-dongake Mas Lendem laris ya. Amin, nggih. Ndang payun laris. Iki toprak darah Rembang. Wah, wingi saestu pun jan elok tenan. Sawal apit besar Mboten ketoprak daerah Pati Rembang Rame, Purwodadi dan sekitarnya rame. Rame Ning nggih niku alhamdulillah. Apa? 250. Ya apa-apa ki disyukuri. Alhamdulillah. Sok-sok nggih 25. Iya. Loro 50 ki rumangsamu cilik no. Wong loro 50, Bah. Wow. Oh, kalau gitu Lek. Mulai omongnya digenahke to. Gila, Lah nggih loro Wong loro iki 50. Wong loro 50 dadi selawenan. Nak tiba 25 niku alhamdulillah. Oh iya. Iya. Ya ora apa-apa disuwun sing penting halal kok ya. Nggih alhamdulillah. Ya Mbak Lintang diaturke. Maka nano. Maka yo. Saben jenglengane ger. Wah. Iki lagi SMP lho. Nembe SMP. SMP kaya ngene. Jenengan kelas pinten to, Mas? Kula Nggih. Kelasaran. kelas kakap. Kok kadose tasik sekolah ngoten? Lintang Kairo kelas 2 SMP. Nggih, kula Iki kelas 1 nang lapas zaman kena kasus. Ya, kasus Tolong titik kae. kasus pencurian malah. Ayo zaman kena kasus. Keren niku nggih hasta karya lho, Pak. Kok iso hasta karya wong maling kok hasta karya. Lah kan keterampilan tangan. Ya ora iso keterampilan tangan iki sing kreatif sing apa sing anu positif ngono. Kan terampil. Oh iya. Ya. Yes terus no. Bosok. Nano ya, Mbak. Yen memaja omong karo wah, diaturi kok. Sapane jengleng slendem ajan jos tenan. Jos tenan. Pokoke Pripun? nek jek nom sak umur kowe wis to pangkur jengleng mumbula sak kateng. Nggih. Panjenengan nggih tasik saged, Bah. Ngeten menika. Aku iso mumbul ning ora balik. Mandek. Kali mumbul mancep langsung Mancep. Ya ora to ngenyek ya. Nek delok Arep kaya ngono abah ki ngremo sik elok lho. lho Piye? Ngremo elok pripun? Winginane terakhir ngremo. Pas asam urate kumat. Terus angkatan sikil. Angkatan sikil. Lah kok golek tembok buripol. Lah terus kelir mega niku di ngeten. lah kowe po ora mudeng nek keseimbangan tubuh kuwi nek usia wis sak aku Mas Giarto Nggih. Kang Samino Nggih. swidak punjul iki seimbang tubuh sosok aja meneh kok ngremong
katokan kuwi. Terus pundi? Saiki ya golek tembok ngene sisih-sisih. Engko nek mlebu ngene matane jempolan ki kok iso ngeneki kaine nyengkal ngene. Dingenek nyawang ngeleran. Niku kowe aja maido tem. Kowe cah nom entuk gleleng, nek iso bakale apa ya ora bakal tuwa kowe. Alah. Wong ngene iki nek awur lintang Kairo ngene iki ndredeg kae kok. Sinten, Mbah? Sinten? Ha iki SMP kelas 2. Nggih. SMU. 30 tahun kas. Buh. Saya gendera. Lulus SMU. Lah terus pikir dari sini ke 20 tahun kas poji enak. Jenengan Ke pojokan kae. Arep urip terus kowe. nggih awet to, Bah. Awet wong irunge pesek. Ambekane irit. Banyolan lawas. Masih kula mancung nggih awet kuru-kuru ngeten. Lah kok mancung kok iso awet-awet ngendi? Masih mancung awet. Penting awake kuru. Langger nyawane babut malaikat kecantol igo-igo balik meleh. Gak gitu. Malaikat kok urusane karo igo. Matane. Apa nek malaikat nyabut nyawamu ngitung igomu? Lah kan angger cabut ngene kecantol igo-igo. Ya ora liwat nyabut lewat kono. Lah pripun? Lewat bokongmu betot sak kanyang-kanyange. Lho rencana kula jahit pitu kados Mas Mondol. Wong mati kok. Kula nu jek nom, ora mungkin mati. Lah kene nak Lah apa enek urusan? 6 niku napa Umur iki apa enek urusan? Lintang Kairo kelas 2 SMP. Nggih. Aku swidak loro. Nggih. Urung karuan sing mati aku sik rung karuan. Nggih. Tenang, Nduk. Ya rung karuan sing mati kowe dhisik. Lho, kok ngoten? Kowe ya rung karuan, aku ya rung Oh, karuan. nggih, leres. Nah, Besok nggih. sing dhisik ra iki. Lho, Banyolane mang gampang. Lah kok ya terus ngene. Iya, Pak. kembang Nae wae Bah, niki wonten anu, Bah. Ayo. Lho, Oh, saking Beijing monitor. Ya. nggih. Kok Cina kok Hongkong. Pak Utaryo nggih. Urung jeneng ta iki. Sik. Nek mau urung siap langsung dadak tugleng. Lah iki mu urung ta? Dereng. Mbok ndasmu Oh, glenge dereng glenge. Ben diglek karo Nanda Nggih. kae. Iki aku pas maca layang kok dem sowan. Maca layang nggih kudune dipasno bar jreng ngoten nembe. Bah ngoten. Lah selak kesusu niku wau. Kesusu piye wektune sedawa kae. Sinden saiki jan luar biasa. Pripun, Pak? Generasi sinden. Nggih. Biyen Mbak Dewi Marheningsih. Nggih, almarhumah Rusiati. Mbak Rusiati. Saiki muncul kae Suci. Mbak Suci, Mbak Dita. Mbak Dita, nggih. Heeh. Terus Disusul meleh Mbak Lintang Kairo. lah kuwi sing lagi dina iki. Nggih. Mergo muncul misale kaya jaman semono nek anu Anik Sunyani. Nggih. Oh, nggih. Disusul Ami. Nggih. Terus wiwite Sotiki Nindawakok kae. Menika senior sedaya nggih. Terus Ponorogo enek Lucy Mbak Lucy. Mbak Lucy, Nggih. nggih. Lucy Batman kuwi. Brahman, kok Batman. Niku Lucy Limosin. Lucy Brahman kok Batman. Lucy Brahman. Kono enek Tati Nyenot. Mbak Tatin. Nggih. Mbak Tatin Nggih, Mbak Titot. Tatin Titot. Lah iku Nggih. Tati Nyenot. Titot. Terus Mbah. Kediri sing iki lagi laris-larise. Sinten? Niken Niken. Kediri. Oh, nggih. Niken Salindru. Ya iya. Nah, niku muridé Abah nikan Salendro. Niken Gedhuk Lindri apa meneh iki muncul Lintang Kairo. Nggih. Nggih. Ono sinden saiki wah tenan. Dagelan ya muncul sing nom-nom. Nggih.
Ngono alhamdulillah. Ados dik slenteng niki nggih. Alah. Raine dhewe didek-dek ya. Lah iki apa dagelan wong iki bengkel sepeda. Tak Ampun ngoten, Mbah. Mesakaken kula. Nek miturut sandangane ngoten nek genah catering. Berarti mangke matur niki kula usung-usung. Ndek layak dikon Patuku iki melok cateringe sono Kembang Surabaya ngono ta. Iya, Pak. Pacitan Sarwi Lega tapi kula iman kali Dek Lintang niki lho. Lah kok diemani ngopo? Ketoke kalih kula kok gila. Aku jenggleng saya rene kok saya mepet kotak. Ya anu perkenalan kaya abahe lho penyesuaian sih. Heeh, nek saiki gila. Nggih. Wis menawa kok nek ditelateni terus gumok ya apa ngerti. Ditelateni terus gemes kok gumok. Ya. Nanoe. Ya. Panas udan aling-aling cepi piye? Ngapa? Kok ingah-ingi ngapa? Ketoke dalange kok metermen kalih kula. Sentimen. Senti niku nak cilik, niki pun gedhe kok. Metermen niki. Ayo nek kurang gedhe mbok kilomen. Ben pecah ndasmu kok metermen. Wayah jilen kok senengane ya ngono kuwi. Sawangen saiki sinden saiki. Aku iki karo lungguh ngene iki. Pripun? Saiki Terus iki pundi, Mbah? sanggulan ngono hairspray. Hairspray. Nah, kowe ro cilikane der sini. Pripun? Kersane ditata penak. Ya budal nyinden. Nggawa lenga jlantah. Dinggo sasakan ngene ndelalah awane nggo goreng gerih Buarni Sabdowati. Piye? Nyinden senden ngene iki bolak-balik kukurku semut ki nang ndase. Mula nek wong Mila to, Mbah? Mula nek wong golek semut ngangkrang ngetut ki Mbak Dar sini wae. Ada nguwet ae. Mulai-mulai sinden koreng tok. Mi, sowa ya, Pak. Mi soba cepi gundeng nakian gadang sarata lana Bali ngulan nyapa sakitan ino ngane banyu yo diaturke langgame monggo kendangane gonggomina gen dijogeti Mas Lentem nggih monggo yo di jabat berjuang jarak kelingan
Lintang Kairo wis ngatur kecamping gunung. Oke. Yo, Mbak Agnes Servoso jumleng sik kene. Bu Agnes. Mbak yo mesa mrangut pedae apa? Mbak yo guyu susah pedae apa? Panjalukku tetep ing janji. Nadyan aku kok tansih laing janji ayo dibagekke iki dudu piyai kene lho. Saking pundi? Wis saka mancanegara saka Hungaria kono. Ayo. Hungaria niku napane Ngawi, Mbah. Kok iso? Piye? Takonmu piye? Hungaria niku napane Ngawi. Cepu. Nggih. Menggo. Cepu, menggo Padangan. Padangan. Ning kono ki ana lapangan balun. Nggih. Stasiun semut. Nah, rono ben dirubung mata. Kaya dirubung Hungaria ki ya kono lho. Cendake Kaibon. Lah Kaibon marang cedak iki. Cedake gosok. Mula kowe ben ngerti ya takon sing apik, dibagekke sing apik. Nggih, sugeng dalu, Mbak. Wilujeng dalu bujange pripun kabar? Alhamdulillah sehat Mbak Agnes. Pangestunipun sampun dangu sanget boten kepanggih kalih. Nggih, sakmenika dipun panggihaken kalian Pak Tugiyo rak nggih sehat to Mbak Agnes. Pangestunipun kula remen sanget dalu menika sampun didhawuhi kalih Bapak Tugiyo kalih Ibu Muryati lan bendoponipun sae sanget. Wah hebat saestu. Temen iki jam pinten? Hah, kala wau nggih bibar ngisak wis sowan rene. Oh, jenengan sampun dahar. Alhamdulillah sampun, panjenengan sampun. Sampun menene napa wau? Napa? Dawa darane jangkep. Wah, wis pasugatane komplit, apa-apa wis diwujud. Kula nggih pindho wau. Kowe iki ngopo? Sing takok sapa? Lah kene sing takok kok malah terus jawab kono lho. Loh, jenenge ya mudeng rupa lho. Lek nyawang dalange ya rada padang rada merbawane nek nyawang jenengan aku etoke apa? Tak belani, tak baleni. Pripun? Nyawang kula. Wilujeng dalu apa? Lah kene ya padha-padha lho lah kok. Rono bening. Panjenengan nggih sangat merbawani ugi. Nek petuk iki idonono. Lah kok malah nemen to, Mbak? Gelem. Idono tak lek. Ojo. Oh, jenenge Raja Mak. Lah sampean yo ngono wae. Ojo, Ojo kok karo aku do
Ojo piye. Wong dagelan Padha gething kabeh. dagelan iya enek sing dienggo paten-paten. Digulungne iki enek. Dagelan kok kenceng ae apa gamblek karo sentun. Nang jetis. Lho, ngono lho, abah iki ngono lho. Ngono, kuwi enek sing Abah mirsani karo gulung-gulung kok. Ah, Maksudnya gulung-gulung saking lho. Ya ora. iki kok ayu men iki sapa? Agnes. Anje. Lah iki sapa? Kula centem Anake sapa? anake Abah Haji Muhammad Sakidul. Sakiron kok sakitul. Ya ben nerokne sing wis gak enek ben. Oh nggih. Wong dek iki ya pengen. Oh iya. Ya. Putrane Mbah Iyun. Besok nek gede dadi apa? Maling. Mantri. Mantri. Nyuntik sapa? Nyuntik bojomu. Lah ya ngono kuwi paitane. Lawas. Mas, jenengan iki nyambi napa? Kok klambine kaya sino, Mas? Bakul brondong. Dek bakul aru manis ngok ngono kae. Gantenge ngeten niki kok diarani Sino. Oh iya, aku titen jenengan iku mlipis niki dikai ireng-ireng niki. Lah ngono. Malah medeni. Medeni piye? Ora dikairing-iring wis bar diantemi wong kok, Mbak. Lah yo iki malah kaya mlipis dikai. Nama lengkap, ayo kenalan sih sing apik. Nggih, derek tepangan nama siapa? Kowe iki ngapa? Nek malah kaya Biasane nak teng TV-TV ngoten niku lho. tipi-tipi piye? Delok praktek lho nek. Ngeten niku. Mbokmu rupane ra ngene iki. Kok arep balik ning dalane neh. Rumangsane kok. Bahasa Indonesia basa Ya Jawa iso, Indonesia iso, Mbak Agnes iki wis sawetara. kembali dalane neh lho. Nama lengkap anu saking Nggih, Wong Arya sinten Saking Mbak saking Agnes? mriko asmane pundi daleme sinten lho? Asmane sinten daleme pundi? Kula dik Slentem saking Rembang, Mas. Loh, piye to iki? Lagi. Kowe mau takonmu piye? Lagi asmane pundi daleme sinten? Kuwi kleru. Kewalik. Sing bener niku asmane sinten, daleme pundi? Kula dik Slentem saking Rembang. Aku iki ora takon dapurmu nyok. Aku iki ngajari. Tak bales nih. Aku ngerti sepelan. Oh nggih. Aku ngerti nang sepil. Aku dek ning Rembang. Nggih. Aku arep ning ndi? Lho. Aku ndek nyarep ning Rembang. Jenengan badhe teng pundi? Lah sakarepku to. Lah nyang apa kowe ngurusi leku lunga? Nah, syukur kowe dibales kowe. Aku ki lho ning Rembang. Aku arep apa? Jenengan keliru, Bah. Piye? Aku arep ning Rembang. Lah kowe ape rapo? Lho sakarepku. Lah kowe ra melu apa piye? Gak bayaran kok. Gak. Nganu. Tampil Piye Nggih, piye. derek tepangan. Nggih. Asmane sinten? Jenengmu endi? Omahmu sapa? Kok diwalik to? Yo, kene ra yo judeg to ya. Yo lah melu edan suwe. Jenengmu sapa omahmu ngendi? Kowe dagelan ngono Nah, ki- iki lagi dagelan ngono ki tau suwi. Aku iki nang omahmu, kowe tak goleki rene. Bojomu Bojomu mengo lawange rene. Lajeng Lah ya kuwi, apa? bojomu mengo lawange rene. Terus aku meromahmu. Terus Tak goleki. lah Lah bojomu mengo lawangmu ora ana. Aku ning ngendi? Alah yo saya mulek meneh. Ngeten iki duwang lho. Sawi. Iya. Wis ben. Wong nggih, nama lengkap saking Nggih. Wong Arya sinten, Mbak? nggih derek ditepangan Gladivano nami kula Agi. Mbak Agi. Nggih, Agi menika nami alit kula. Nami alit. Agi. Terus nggih, terus nek Berarti- nama dewasanya Nggih. Nggih, Agnes Serveuse. Hah? Agnes Serveuse. Ini susu. ya kuwi jenenge Nah, pengen ora Agnes Kalioso jenenge. Lagi Agnes so. Mbak Agnes Servoso. Nah, nek yo ana nanu lho, jeneng Jawane lho. Nami Jawine sinten Mbak Agnes? Nama Jawa. Ya, ada. Sinten? Kok gingsule kok tumpuk 6. Lho. Gingsol kan nak gingsol satu iku mari Manis. manis dari wong Jawa. Lah niku kula ki tak turai lho, Mbak. Dadi gingsol sak cangkem. Lah, Kuwi merongos jenenge ora gingsul. Terus nek pas mangan ora repot ke? Mboten
Wong iki untu iso nganu dhewe iso baris dhewe kok mangan. Mbak Anis ki jenenge asli. Mbak Agi nggih. Agi jeneng cilik, jeneng Gede Mbak Agnes. Lah iki yo duwe. Nah, niki lho. Jenenge Ndagel Slentem. Jeneng Aryan Mendo Saputra kuwi. Nggih. Mendo Saputra. Mendo wah apik lho. Apik to. Mendo Saputra apik. Wah, delongas larang kowe. Tiang Jawa kok. Tiang Jawa Mendo Saputra. Saputra. Iya, iya. Kaya trah ngono lho. Iya bener. Trah Mendo. Heeh. Trah Mendo. Pak kula niku Mendo nggih, Pak. Lah, Mendo nggih. Sapa? Kula Pak Ibu napa? Trah. Bapak Sapa? Bapak kula Mendo to. Pakmu gibas kok. Mendo. Mbak Agnes. Dalem. Arep kaya Mendo ning suarane luar biasa. Sik. Ki mau ana request lho, Mas. Request napa, Pak? Aku munggah panggung gelem ra gelem ku nuwun sewu ngampek lewat guri. Nggih. Jula-juline Jolali, jula-juline. Oh, nggih. Lah aku yo muni sak yuta. Nggih. Kok. Keluar mamerke suarane slentem niki, Pak. Sik. Perasaan kula mboten penak Mendo niku napa kok abahe nyaut gibas barang Kok jek Kok jek diurus ae. kok bahasa rasa bahas Mendo lakonono ae. Larang, Kang 29 larang. nggih amin. Iya. Besaran ki wayahe wong butuh. Aku tak nyuwun Nyidam Sari ya. Wedhus Mbak Agnes. Nah, Nyidam Sari gen dibawani Mendo Saputra niku. Terus anu gandrung-gandrungan. Oh, nggih no. Gandrung kali panjenengan. Kali niki. Nggih. Rol. Au. Rol kabel. Au. Ya ceritane ki Mbak Agnes ki cara toprake ki yo Diah Purbosari. Lah terus nek iki kirike cacing pita. Di Purbosari Sak yo dagelan kaya cacing pita. Kok sing sae apik Mendo Saputra. Mendo Saputra. Raden Slentem Mendo Saputra. Apik. Kok nek takoni jenenge kok putramu ndi kula Trah Mendo. Wah, ya nek takoni ngono ya putra Bapa Mendo. Lah, ketok wibawa kae. Wibawa wae anggere Jawa niku ngoten niku gagah. Yo saiki nembang gandrung karo Mbak Agnes ya. Kaya ngapa ya. Duh, wong ayu. Nah, ayo Sam. Nek cek ketok. Lah kok sik ketok bro. Kok nek cek ketok niku jangan mboten penak. Lah piye to? Bawane piye? Duh, wong ayu ngoten to. Kuwi nek cek ketok. Nek picek apa ngerti? Terus cek ketok lho, Bang. Ya kok duh wong ayu katanya. Ngono. Ayo Dem. Matrius. Mosok duh wong ayu katanya. Lah ora ro dhewe kok ya. pripun Kacang Mas? Iya diajeng. Diajeng. Iya. Lah nggih diajeng. Lah niki Kacang Mas lho. Diajeng. Pripun? Kono nyeluk Kakang Mas kok. Ya di ngalor kuwi. Diajeng lho, Bang. Ayo wis kok. Lah nggih diajeng. Ya Dem, kaya apa Dem suaramu? Duh wong ayu. Piye? Suarane Kakang piye diajeng? Saya sangat Picek. terbawani. Picek tenan Diajeng. Wong ning kene kok rono. Sing digandrungi ning kono lho, Pluk. Pindah nggon yo gak golek dino sik lho. Omah po. Lah niki lho ngaleh mboten golek dino. Pepujaning ati. Aku ra ngelem. Nggih. Cilik wonge weton Rembang. Suarane kaya wiraswara Mas Parno. Oh nggih, Pak Parno Pasekan. Parno Tembel. Tabel ban to. Kaya ana paparno Ya kok ya bales no. Ning lak kula mendo bah ngono. Ning lah niki lho, Trah Mendo Saputra. Ya. Lan mboten ngertos niki lho, gagah gedhe dhuwur. Ganteng, bari, kinyis-kinyis. Ya. Inggih Kang Mas. Kok iso ganteng kirek kinyis-kinyis lho. Ganteng, bari. Oh, bari ora kira kirek. Bari niku cara Rembang Pati. Oh ya. Bagus banget. Kuwi angel rem dijak metu karo Rembang no cangkeme tetep daerah kono. Tondi genaon bari cah. Rene jongok-jongok ning Apa rene jongok-jongok iki apa?
Jongok niku lungguh. Nah, yo ning kene ora mudeng kok lungguh. Jongok niku lungguh. Oh. Kunci cara mriko. Ha. Kunci omah niku sogok. Oh. Dadi kunci omah cara kono sogok. Oh, lah kok nek anu ibumu kuncinan kok jaba terus piye wangsulane kuwi? Ibumu ning ibu ning jero sogok kok jaba. Oh. Ibumu niku ibu em. Oh, Bu em. Kono ra nek mune nek em. Nggih. Kok sakmono em kabeh. Nggih, dadi nak wayah ketiga ngoten niku nak bakdo panen niku rendeng ajeng ketiga ngoten niku. Niku panen pari to. Heeh. Niku yo pariem dieker-eker pitik. Ngebojone pariem malah ndi bojoku mosok dieker-eker. Wong karo iki kono ki nek uwi dadi nggih. Kula wong wedok kono renek sing jenenge Warinem Pariem. Nggih. Oh, nggih. Dulure wedok iki jenenge. Nah, sinten namine? Wagiran. Lah kok kaya bos rasa ta Mbak Wagiran. Mbak Nes, Dalam Mendo satu ini tidak hanya bisa suara laki-laki. Kompliti to, Pak. Tak komplitin. Mendo Saputra. Mendo Saputra niki. Dadi Ora mung iso swara dadi iso Mendo Saputro iso Mendo Saputri Saputri. ya. Oh. Ah, iso wedhus lanang wedok iso. Berarti trah wedok Saputra. Heeh, Mendo lanang wedok iso. Ah, kosot dhewe tadi. Ayo. Saiki swara putri. Wah. Ya. Loh, kok karo jongkok napa? Napa kok dadak jong? Teknik persindenan suara paling penak niku teknik sinden wae. Kok iso? Lenggahe mesti ngeten ben suarane kuat dhuwur, kuat pentit. Alah, dar sini lungguhe ngono pedhit ya ora teko kok. Lho. Niku enten sebabe, Mbah. Napa? Angine pun drobos niku. Dek sajab operasi tenggorok. Anggitmu. Iya. Nah lenggah ngeten kan angine mboten brobos. Sebabe Dalan angin diganjel tungkak. oh ngono. Lah nggih. Dadi nyuara cilik iso los. Nglolos. Coba. Mosok ora tau weruh ning YouTube bae. Ndak coba. Kayak apa? Cangkeme Ngopo? ndang guyu. No jegok barang. Nak ndak. Nano, ya. Kaya ngene wong landang asmara. Tepuk tangan Bapak Ibu kagem Mas Mendo Saputra menika. Lah mriki apa kok mabur? Lah dikeplaki kaya manuk dara ya. Mabur bedil sira ya. Tidak usah tepuk tangan, Pak Bu. Tidak usah tepuk tangan. Sebab apa? Apa arti tepuk tangan tanpa saweran? Ya. Sing gak sanderan. Sing duwe nek kene. Iya. Aku roh kata-kata iki zaman TK. Iya. Ayo, saiki tantangan. Nyuara wedok ngadeg ora kena lungguh. Saged. Kaya apa? Sing penting rapet. Lah terus ya yo mau terserah piye carane kok. Ayo, kaya karo lekmu kowe ya iso karo ngadeg. Delok kowe. Iku Mas, iku enek Rafia di televisi. Lah, Ngapa kok sikile diping? lah ya. Dikempit. Kok tak coba. Alah jaga kena. Cukup pripun dehem untuk pelega tenggorokan. Wis Iya. tak umpanono yo. Aku tak menyaksikan. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Apa mengawakku dewe? Nek sikile diping ngono kuwi iso nyuara wedak. Nggih, Lanjut. Coba karo begagah. Luwe ombok. Wah, engko browobos. Duh dewa. Malih wedok. Aja. Jawata aku Ceklek balik lanang. Wes. walaso. Aku nyetel radio. Ceklek malih wedok. Si wedok bar kepidak ya. Menua mami
Jan iki Mas Lentem niku pancen hebat Mbak Agnes. Wis dadi pelawak kondang 1000 suara ki ya Slentem kuwi. Kok 1000 suara? Sik ta. Dua kok 1000. Ngumpulne wong ki ya aja dhuwur-dhuwur. Lho, mboten kok mboten dhuwur-dhuwur kula mboten ngumpulke. Ngumpulke wong Mas Lentem dadi pelawak kondang dek kapan? Nah, niku lho. Kapan dadi pelawak kondang? Lho ngene lho, wong ki donga iki padha-padha donga sing apik. Amin amin. Nah, amine to bah ketok kok wedi menamur iku disaingi murite. Lah wengko kondang aku ya ora mojak kaya liya-liyane. Saiki bodho iso payu larang dinyangi dewi-dewi. Kula jak banget. Lah ki bengi iki nek gak Pak Tugiono ora mungkin biasane ngene iki jog litik, jog lutuk, percil. Lagi nganggo aku ya alhamdulillah to. Nggih. Ngono ki entuk calangan kok Cahya Kuntadi loro. amin. Mas Purba loro. Papat. Iki yo blas. Pripun? Iki nggawa julang. Mas Bayu nih. Lagi gawane julang kali niken salendro niku. Ayo tutuke sik. Lanang. Besok. Iya benar. Besok kapan katekan? Besok. Lanjut. Jajar lan Lanang. Jas. Dedi wis saged lho, Pak. Apa? Dedi. Mosok. Iya, mosok arep ora wedok arep nyempet tekan-tekan. Mosok. Elingku biyen sing iso bojone Pujiani ya. Oh, Dedi saged lanang begagan nek wedok wis diping nek geblak nek. Lah kuwi maca lanang diping ya wis ora ketara. Wong sak tutup padatan. Lanjut, Dem. Nano Umpama nira nahkoda tanpa prahu sasat sarah ing jala Nonano, yuk. Nonano. Cakepane aku mau ngancur-ancur kok ya. Nyedam sari as moro matur sembah nuwun wis diaturke. Yo Mbak Langgame nyedam sari Mbak Agnes. Monggo. Ya Mbak. Nano.
blas lali janjine. Nggih. Heeh. Iya, Mbak. Yeah. Sampun dipun aturaken Mbak Agnes kali Mbak Rizky. Nggih. Mas Lendam. Dawuh. Ah niku ngaturke pundutan wau abahe disuwun berkahe jula-juli. Nggih. Ayo. Nah, lon-lonan. Nggih. Aku wis pirang-pirang dina kudu ngidung. Iya. Ah, kabunang sik. Ning dung dung. Ha, monggo. Monggo, yuk. Sing buka bunang Kang Parno tempel esuk nakir sore nakir sing ditakir godhonge jati esuk disemir sore disemir kakean semir rambute brondoli ngono wes susume ketoke kesusupan madun. Nah ora ya selamat lah paling ora. Pancen Cak Udun niku. Pancene kesusupan selamat. Buah duren buahe tomat duwe bojo sinden maraya samura. Lele